kok kapwe didel lek entuk dhuwit aku kok wae ora wae wae pagah diwei panas cair lur cair pete kok lek lek payu diwei wae apa kuwi mang kapok lek payu diwei wae guys hari ini saya akan ngeprank mbahku dhewe njaluk adol dus kuwi korbane yo ngeprank yo lek gelem dijolne pedus kuping lempit ikuti terus videonya. Saya Mbah Malemi. Sehat, Mbak? Wi video. Sehat. Wah, seger waras sampean. Nek gelange akeh ram. Aja. Ya apa? Nyalane dhuwit. Nyalane dhuwit. Akeh men duwite. Ya, lainnya tak baik kata seket gak kena berat. Satu seket. Ngapain nih? Oh, ngapain neton? Kapan? Ya, kemes. Kemes. Nah, kemes gembira nih. Kemes. Kemes apa? Sore Jumua. Malam Jumua. Ya kemes kita. Sore Jumua lah. Kemes Julai lagi. Kemes apa? Kemes apa? Bohong. Iki cuma lagi. Cuma lagi. Kepain itu yang angkat pan senen lagi serta keluar buat kemetai kemes paing netone sampean netone ku jumlah pon oh jumlah pon nah. Kemes paing jumlah pon wes suwi ra di netone ah duitnya kembang me entuk titik tinggi bu Timbo apa utawa nek ambek pitik, Bang. Mbek pitik. Adol pitik pira mau? 3. 3. Payu ya. 110. Payu cilik-cilik cilik-cilik sitok. Ora didol kabeh ae. Nggih babon nek. Oh, nggih babon. Nggih babon nek wedok-wedok. Ben nek ngopeni putu kok. Nggih, ngopeni putu. Buyut. Lek lek didol kabeh ki tanduwe. Tanduwe. Iya. Kuwi babone mati, jek sitok kontrakan ku melok jago. Segone sisa kene nggih pakan wedhus lek ora duwe pitik. Apa? Ha iya. Sego. Ha iya. Pakan pitik segone. Pakan pitik ae. Kuwi lho engko lek dibuang. Kuwi dibuang kuwi. Kayu kuwi lho. Oh iya. Ki wedhuse ora didol. Gak, nggih apa? Dijoli ngapik niki sing kupinge nglempit. Lha iki cemple papat tak ijolne sitok cilik. Kira oleh didol neh. Gak. Ora. Gak. Ora ya wis. Aku ambil dhuwit aku kok nih ngijoli sing didol 500 bae. Ya 500 kan lah cukup 23 ya. 23. Nang ndi? Eh? Sing ndi? Nah, aku telu likur lara cangkeme didol kae kok mari lho. Oh, mari ya. Mari. Sing sitoke mari kok okay, ya. Nah, mari ya. Ten nang kene. Lah ya tak kira lek arep mati kae. Ora. Tuku aja larang-larang. Lah tuku kowe apa aku. Nah, sampean njaluk milih sing apik. Majer. Ora lair-lair. Wedhuse ra leh didol. Kak. Nongko. Ken mana wedhu meteng, ken meteng. Ken mana? Ken mana? Jarku tak gaekne wedhu susu. Wedhu sing metu susune. Ha iya, kok susune didol? Ha iya, kuwi ora metu susune kok. Ora no, ngene iki no sing metu susune. Dus Jawa ora metu susune. Putumu wis dipecat dadi sales mobil. Mobil.
jadi sales mobil dipecat rasa dodolan. Arep mobil kowe. Maaf, nganggur ya iki. Makane dino nduh kembang. Nyapa dipecat. Corona. Corona. Aleh. Wong tuku mobil jarang. Wong tuku mobil jarang. Heeh. Kak, petene gede ki ora oleh diketok. Kak. Ngene wae. Ngene wae. Dipasunan. Nggih pasunan. Sing cilik-cilik kok ketok entene apa kat barang. Pokat tangi pasunan fotone dipotoki. Tak. Fotomu rada gendeng. Kembangnya barang ketoki. Gene. Gene awet teh delok ngono. Tandurannya pilihan dur pelem pokat tangetan. Yeah. Aku pengen delok kayaknya. Dur tandurannya pelem pokat ya apa? Wah kabeh. Wah kabeh, wah kabeh ya lah duwe. Lah duwe. Ora diketoki padang. Sapa sing ketoki? Ora diketoki. Wah ibu doang pokat barang. Iki kawet kalau nggak ngetan. Galane sampean sing ngetoki putune sampean. Dadake dan. Andre pokate angel. Angel. Are pasiunang ae. Pokate pokat cilik. Pokate cilik ya payune ya sawet ya payune 500 ne lho ta. Heeh. Nongko. Wis mangan nak. Wis mangan. Aku tua sembarang tak turah-turah nih ratan tentek nih di pasunan putu nih. Di pasunan putu nih. Eh tanduran-tanduran ni kayak joko ketok iya entek lah. Terpadang nih rane pak di pasunan. Oh kati payu, payu tera wah gembel payu 500. 500. Pok anu kembangnya lah wah pokate wah petene wah. Anu sir kayane wah oleh duit. Wah duit. Iya pangga oleh duit. Lah kok tetep padang renek duit opo? Oh renek duit e. Renek duit ra oleh duit. Kerja yo angel. Lah kerja lek tanduran dhe metu pangga mangan. Pangga mangan yo. Bako. Aku tak kocor-kocor ya sir kaya tak kocor ya lah ketiga. Heeh, durung kasudan. Mati. Petene kok padha pira? Mbuh, payu jenjeme payu 500 lho, Kak. Payu 500. Taun payu nek sak payu neng kok. Taun wingi payu 400. Payu 400 dhisik kae. Weh. Heeh. Oleh payu aku bawa duitnya apa ora? Wae. Lah. Pangkah cair iki putune iki. Aku tandur aku kok ketok ya aku nangis sak brebes ya. Beh, rontor-rontor lek aku kocor, tiga kocor. Lah aku nimbu ae iki kok. Nandur kok katange. Wong-wonge nandur padha ora urip. Ora urip. Pencak nandur urip. Wah. Foto murdo edan ngandi ngandi mbok ngandi ini yang tak ngomong sih ha arep ngising beh sik videone tak pause sik wonge kosong ngising mari lek ngising senap ngadusnya ora oleh didol tenan. Kak. Tau lah. Kak, ben mana? Ben mana? Ini babone padha meteng-meteng lho. Sing kulon dhewe karo etane rong njaluk kawin. Apa oleh didol tak ijole sing apik. Ini kuwi ben mana? Ben mana? Ben mana akeh ya. Ya anak putu. Apuke engko didol. Heeh.
anu larungane dhuwit bene, dolane diterne. Pokok diterne rono ya. Pokok diterne rono sik kene nek timbangan cantolne san. Cantolne san. Cantolne wawan. Kirang kebo. Itu bunjol titik ya. Itu bunjol titik. Untuk kapuk kondi kok akeh men. Lah tuku dak no kae no. Dak no kae ya panggah tuku. Panggah tuku. Ora diterne. Wah, kono panggah tuku, panggah bakul etane panggah bakul ya. Sampeyan nak kono wong tuwek ya. Yen nggih. Wis sepuh pinter men golek duit sampeyane. Ya apa ora golek duit. Ya kaya wong-wong kuwi sing koyah-koyah dintentekne lan ditinggalan. Lan ditinggalan. Lemahe didol nggih koyah-koyah. Kaya bapakku. Aku ora mikir koyah-koyah mangane ya olah panganan ya panganan anake olah ya dipangane. Aku kelan hasil kelan anu ya kelan ngono. Abdeng kelan pindah lek ke toko adengenane ke tak kelo. Ora tak campuri. Pindange kok goreng asin. Kaya kaya gereh. Heeh, kaya gereh. Masin. Tak kelo ae kae. Pokoke nek diduwe. Ora koyah-koyah kena nggih anak putu. Ora koyah-koyah. Ora tau rena-rena. Ora melek rena-rena. Ya ora melek rena-rena. Ora pengin adol lemah nggih jalan-jalan duwite. Kak. Temai nggih anak putu. Wong koyah-koyah. Wong kok madang larek kowe. Wis ngono tok ae ya. Ora pengen munggah kaji. Ha. Ora. Kok kapwe didel lek entuk dhuwit aku kok weki ora. Weki. Wah, bagas diweki. Angan cair lur. Cair. Pete kok lek lek payu diweki. Weki. Apa kuwi mang kapok lek payu diweki? Weki. Kembang bedino unduh. Ngono saloke dikethoki. Piye kuwi? Umur piro sampean, Mbok? Apa? Umur piro sampean? Umur kat bocah cilik nyokot kayu biyen. Enak. 100 wis enak ya. Unjul. Unjul. Ngono ya cek macul-macul lho sampean. Bene macul. Rasa eram ora duwe penyakit aji-ajine apa ngono kowe? Ya dine barang-barang. Barang-barang. Poso pati geni barang. Aji-ajine barang-barang. Barang-barang ya. Krise sampean piro? Eh, kris. Telu, garane ora temu ngono lho eta. Garane ilang. Ilang engko sapa nggih kok bocah pamu. Karek telu. Karek loro, telu kabeh. Oh, garane karek loro. Kuwi yang ewang nyambut gawe lah nggitmu. Ngewangi nyambut gawe krise. Heeh, nggitmu. Cetu kuwi anggitmu yang ewang nyambut gawe kene. Aku mbangkong digugah. Wah, digugah karo keris ya. Digugah, aku mbangkong digugah kae. Kerise ngewangi nyambet gawe, guys. Di video selanjutnya nanti kita unboxing keris. Ngewangi nyambet gawe. Jenenge sapa ae? Jenenge Racik sing anu sing dawa kek. Sing ndekek. Keraton Majapahit. Keraton Majapahit. Keraton. Terus sing Jawa kae Majapahit. Keraton Majapahit loro. Terus Setu. Setu. Heeh, jenenge. Ana apa-apa di gedhok lemah pentel ora mbekan terus dijawabno di tetne nggih. Heeh. Ora mbekan telu ora mbekan. Karo maca apa? Ya ora maca ya kae ya aku mau sir ngene ngono. Ngono keturutan. Layak. Aku ki tuku sapi barang ya. Tuku sapi barang iki lek kumpuk-kumpuk bloko siteng ngono kuwi lho. Oh, alah nyanti sapine. Sapine pok dok kok bangne no.
Apa aku? Eh? Sopo kok aku? Sing nyekel dhuwit kowe ne lho. Oh, kae entek ta. Kayak cara dijali ye bangun gini barang kan. Walah kae. Kae sapi itu. Utune kurang ajar. Cara dijali pra yo kae. Akeh ya. Yo ban. Ora tau poyah-poyah ya. Aku ora tau koyah-koyah lek nandur apa-apa sing tak dek kira-kira padide. Tak tandur bokat pete. Bokat pete. Rai dhewe kaya lombok orangnya kena iki manuh lombok abang-abange kok ana kok. Lomboke. Omah ra duwe. Wah, engko tak unduhani engko. Anu apa? Desa iki tak nggih kelam dhewe. Kok karo genduren ora usah tuku lombok, lomboke akeh ning tegalane dhewe. Ah, tegal kulon lemu-lemu. Lemu-lemu. Regane wis mundhak neh. Tas 3000, saiki wis 17000. Wis sangen. Heeh. Selawah apik-apik sok. Wah, videone wis dawa. Heh. Somben kuwi kerise didemok oleh ra kuwi. Oh, didemok. Heeh. Oleh. Lah, ngono jek mak endi sik demok keris jarene kesurupan. Mak e. Heeh. Cilianku. Lah keris, de keris lenge mbak amblek. Anu kadhe titikne radio peni kok. Oh lah. Wong edeni. Mae kesurupan mae. Deni. Deni. Makmu meh mati kok. Wah, meh mati. Ora duwe makno aku. Makmu ki anggenmu. Ngetokne darah tak tak undangne bubar. Buhar. Nek mah lor kene dione tak jak ngidul. Wah, tak undangne buhar terus sampe tak arep bakal disentek, malah disentek di anu kon ngombeni banyu suruh. Banyu suruh. Suruh. Suruh iki sing tengah ngombe banyu suruh larat. Yen nggih bayi meh mati amakmu ya. Meh mati. Pasal tekan nyekok tak cekok jebolang salah pengwis biru tak surut urip neh. Bayo. Wis tak tokne tak pola-pola. Bayo. Apa polasnya apa-apa tak tokne. Lemah dhewe torok barang tak tokne. Lemah nggih torok. Aku ya stres. Kae separo ke makmu ngewangi cuku nggih kok separo. Heeh. Separo kae wis tekku. Ana sampean. Adol. Iki kenceng adol 25 lek kondeh ning panidi lho. Oh, 25. Zaman dhisik ya. Iki kenceng adol 5 aku. Oh, alah alah alah. Makmu tak telepon ya anu, ana wong adol lemah, kirim ana dhuwit ngono ta. Terus dikirimi dhuwit. Terus sange. Nggih, Bu. Ngake. Dikit kurang ngono. Anu tak dolne sapine terus ya anu. Padone sapi ngono. Apa sing ngopeni sapine? Sapine ya ngopeni ya aku. Aku gede cilik. Ya gede. Gede. Dolan ae ra ngerti penggayan ya cilikanku. Kowe ra nyam gawe. Sekolah ae. Oh, sekolah. Sekolah ae. Sekolah ngerandi dhuwit ya mulai mulih yo bayaran. Ya bayaran. Ya mbok e sing mbayari sapa ngrek iki mbok. Mbok e dingge tombok. Heeh. Videone wis dawa. Tak patenane sesuk neh ya. Sesuk ndelok keris sesuk.